Salam tentrem rahayu kangge para pamiarsa Sabda Winedar ingkang dipun tresnani Gusti Yesus. Ing dinten Selasa 6 Mei 2019 kita badhe ngraosaken sabda pangandikanipun Gusti ingkang sinerat wonten ing Yesaya 6 ayat 1 dumugi 50, Jabur 13 lan Lukas 18 ayat 12 dumugi 19. Ayat nats ing dinten punika sinerat wonten ing Jabur 1 ayat 2 ingkang mekaten suraosipun. Pitulunganku iku pinangkane saka Sang Yehuwah kang nitahake langit lan bumi. Pasamuan ingkang kinasih, jejer ing dinten punika Allah ingkang mitulungi. Cara etanganipun tumrap kula lan panjenengan, pundi ingkang langkung kathah gunggungipun ing gesang kita ngraosaken berkah lan nampi pitulungan, punapa kapitunan ingkang lajeng jalari kita ngraosaken panandang. Yen to kita jujur mesti badhe etang-etangan luwih akeh ngrasakake berkah. Cara kapitadosan Kristen, berkah ingkang kita tampi punika asalipun saking Gusti Allah lan panjenenganipun kuwaos ngagem sinten kemawon kangge ngesokaken berkahipun. Ngambali malih pratelanipun kitab Jabur 1 ingkang sampun saperangan sampun kita tampi kala wingi. Pranyata juru Mazmur ngakeni ingkang mitulungi namung Sang Yehuwah. Kasetyanipun Allah anggenipun mitulungi ngantos kaupamekaken Allah, ora nate ngantuk lan ora sare. Jabur 1 ayat 1. Inggih anggening Allah ngreksa lan jagi tanpa wonten mandhegipun. Juru Mazmur kados mbandhingaken Gusti Allah kalian Dewa Baal. Ing jamanipun Raja Ahab, umat sami nyembah Baal dados sesembahanipun. Nabi Elia ing Redi Karmel lelawanan kelayan Baal, Allah sesembahanipun. Jebulipun Baal mboten saged punapa-punapa, babar pisan. Boten tumindak mbelani para ingkang sami nyembah. Sinarat wonten ing setunggal para raja 18 ayat 12. Kabandhingaken kalian Baal ingkang boten dayani punapa-punapa, mila temen-temen Allah Sang Yehuwah kagungan kuwasa ingkang nyata. Panguwasanipun Allah inggih punika tumindak paring pitulungan. Allah ingkang nitahaken langit lan bumi mitulungi kanthi anggenipun ngayomi. Anggenipun nganti ing sadengah wekdal ing wanci siang lan dalu. Allah ngreksa saking bilai krana tetiang ingkang nglawan lan saking tantangan Allah. Dedasar sabda dinten sapunika kita kaajak yakin bilih Allah teman-teman migatosaken kita. Pinujia Gusti Allah. Gusti Allah tansah berkahi kita sedaya. Amin.